Ramadan. Asik. Ramadan wayahe poso. Asik. Top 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 top. Pripun Bu Nyai? Pucat? Kak, Loh, Kak. aku iki jenenge profesional kerja. Yo, Dadi nek iki aku- mikire iki spontan, Yo. ora terus direncanake dengi-dengi ora. Saya paham ndang nyanyi yo anggitmu yo mikir to asine. Bulan Ramadan, Heeh. 30 dina. Ya. 30 dina Senin, Selasa, tanggal 1, 2. Moga-moga Terus. mlebu swarga. Amin. Gus gendeng, Iya. kok ora gendeng? Ya tak bener kok. Iya bener. Ngadane pengajian Heeh. karo Niken Salindri. Iya. Niken Salindri Heeh. asli kota Kediri. Iya. Piantune ayu dan seksi sekali.